goro-goroan kinetan mangsa katiga. Apa to tandane goro-goro dan res warlesus lir pinusus gumuncang mawetu gelap toyaning segara bek amber amlabar nganti dumugi laladan padesan. Nalika semono goro-goro Ramendra malah saya ndadra sundul mungguing kahyangan geger para dewa para dewi apsara apsari widodara miwah widodari pating aluluh mungsi pangayoman. Nalika semanten Sang Hyang Rudramati sigra tumurun ana madyaning Madyapada harsa nyirepteng konang gara-gara. Nalika semanten cireping konang gara-gara ana bocah bajang sakembaran ingkang sajuga ngasta Bathara Bolu kandhane arep nawu segara. Ingkang sawiji ngasta Sandalanang kandhane arep nyapu jagat. Tepuk ana madyaning glagang payudan satemah dadi aja dipleroki. Aku arep mangat repot nyantol untu. Iki rak gending aja dipleroki. Aja dipleroki. Gending lawas, gending kuno. Jane ya wis ngerti. Ah kuno ki apa to tegese kuno? Kuno ki ya lawas. Kuno ki tegese kowe aku durung ana. Gending lawas ki akeh, Njur. Kuno. Heeh. Kowe aku durung ana. Heeh. Biyen mojar ya. Ayo kowe karo aku ki durung lair. Durung lair to? Ya kuwi gending wis ana. Wis ana ya? Ha iya. Yen ngono gending akeh ya? Akeh. Kaya enek gending kae sarung jagung. Sarung jagung. Ya. Terus enek meneh gending glathik glinding. Ah. Kae enekne gendinge Kinarta Sabda kae apa, Njur? Kae cucur bawuk. Kuwi uga ana ya? Ana. Ora kok purno ki ora pancen kuwi nyatane ana gending. Ya. Lek cucure ki ra sepira mburine iki lho aku sing wedi. Aku takon ya ngono. Ha ya pancen nyatane ra ana. Ana maneh cublak-cublak suweng. Kuwi ana. Bang-bang tut. Ana meneh sing gending ngene kae. Abang-abang gendera londo ngetan sithik kuburan mayit. Klambi abang gawe tandha mata, wedak kupur tinggi golek duit. Tul jae nak jae catul nek jae tri. Kuntul anak-anak ndoke bajul kari siji. Iya. Aduh atiku ayem. Kepethuk ganjur sing kaya bintang film. Jawa Timur. Nek pancen ganjur mbok jajal mesem, amit-amit lambene gak iso mingkem. Karepe dhewe. Ha ya nyatane ki rak tenan. Aku ora iso mingkem.
Apa kowe tok sing iso nembang? Aku apa ya iso? Ya iso. Ala lek iso ki mbok coba. Tul jae nak jae jatul jae jere ra iso. Isin. Aku mbayang gantengku ra ilo. Dasare sugih pancen juragan Lombok. Tenan to? Prawan biyen edane arek wedok. Saiki delok nuntune karek sitok. Lho, kuwi ape? Heeh. Heeh. Karepe dhewe. Kok karepe Lah dhewe? kowe iki garai iki nyrentung ki apa? Aku iki murang-muringan. Wong iki lek ora muringan ra gelis tuwa. Ora muring. Iling kowe iki wis anak-anak to. Loh, karepe dhewe aku. Anakmu pira to? Anakku ya 3 to ya. Jare papat. Aja dianu to dialingi anake biyen jare papat, saiki 3. 3. 3 apa papat? Ya papat mati siji to. Kuwi mati kersane Allah. Ora, Lah geni ya. tak tekak. Wong anak kok ditekek piye to? Ya mati kersane ngalah, Pik. Mati kersane Allah. Mati kersane ngalah. Waduh, dadi kari 3. Hari 3. Saiki wis pira-pira, Jur? Ah saiki ya wis mentas kok. Oh, maune cemplung sumur. Batukmu sempal kuwi. Lah ya mentas tegelak kecempur blumbang, kecempur sumur. Tegese wis dadi wong kabeh. Oh, maune wedhus. Lho. Karepku ki ngene lho. Dadi saiki ki wis omah-omah. Oh, wis omah-omah. Nyambut gawe. Wis nyambut gawe. Sing barep dadi apa? Tentara. Lanang kuwi? Lanang. Waduh, anake sapa? Ya anake Ganjer. Jadi tentara. Dadi tentara. Dinese ning markas. Ora. Ning ndi? Gempol para. Aku iki nesu. Nang-ndi anak tentara ki dinese ya nang markas. Ya ning markas nang lambemu apa basa? Ora ngono ya nang markas, Pek. Bawa bedil. Ora tulup. Loh, tentara nggawa tulup. Karuan nenek bajing tulup plup. Oh, tentara nggawa tulup. Nang-ndi tentara ki ya nggo bedil. Nggawa bedil. Ya. Diseni peluru. Jemblem. Loh, kok jemblem? Ya peluru, Pek. Ditembakne ya motor. Ora. Piye? Pecete. Aku iki nesuwan. Ya ora nesuan wong. Sing barep dadi Sing tentara. barep dadi tentara. Sing nomor 2 Dadi bidak lah dinese. Pakismas. Wah, wis ra maido. Untune entek lek omong cedal. Ah sing gendeng ki kowe. Ah sing edan ki kowe. Ayo kowe. Kok dadi bidan kok ning Pakismas. Lah iya nang Pakismas kuwi. Kuwi kliru sing bener ki ning puskesmas. Nggih. Puskesmas, Pusat Kesehatan Masyarakat. Maksudku ki ya kuwi ngono. Kowe ora ngono kok. Nang puskesmas. Oh, ya dadi tukang suntik. Ora. Lah nyapa? Mijet. Oh, dadi dokter ki mijet. Bidan ki lho nandi-nandi ya tukang nyuntik, ngrumat, ngrupaka, ngobati wong lara. Wong lara. Tenan anakku ki kondang. Kondang. Loh, enek wong lara mata. Waduh. Ditambani anak. Karo anakmu. Langsung suntik. Suntik. Ilang matane. Lho kuwi tenan kuwi. Lah graya-graya gak ro dalan. Maksudku ki penyakite. Ayo penyakite ngono, penyakit to sampeyan. Lara ndak. Oh. Lho tenan. Heeh. Sakala langsung Disuntik disuntik anakmu. ilang ndase. Kowe salamun kudul curah bacok biyen. Karuan. Oh, iki jan goblokmu kok kena ngelune. Oh, ngelune ilang. Ngangge pakaian putih-putih. Putih-putih. Waduh, Iya. waduh. Tenan kuwi putih. Lek nyuntik nganggo jarum. Ora. Nganggo apa? Linggis. Loh, nganggo Ya linggis. karuan modar bene. Lah kowe iki muring-muringan. Ah jeneng takon kok nyeleneh kowe iki. Ning carane wong nyuntik kowe mesti nak bab anak dadi bedan mestine diwarai. Ayo pinter aku ki Pomo bojomu lara, anakmu ra enek kowe mesti iso nyuntik. Aku ki wis bolak-balik lah bendina nyanding karo anakku ki ya ngrupaka lunga teka wong lara. Aku apal banget. Kudune apal. Obate ki ya apal. Apal. Delalah bojoku dhewe ya. Bojomu dhewe. Anakku dhewe ya tugas nang liya desa. Ora ngopo-ngopo pancen dinas iki macem-macem kaya. Ayo nganu, ngopo to lara lho Pakmu? Ya kene. Waduh. Mapano kene, tak obatane, tak Yo golek. untung yo pancen wong duwe pengertian iki mune kena digunakake. Jenenge Ganjur ki tenan. 17 menungso nyatane pikirane. bedan wong tuane iso praktek. Langsung bojoku tak kongkon mapan, tak golekne. Waduh. Apa kae jarum? Jarum. Sing Kowe lek otomatis. nyuntik bojomu carane piye? Lho carane
kan karo anakku biasae anak Tegese wong suntik ki ora mesti. Ora mesti. Kadang-kadang karo lungguh. Oh, karo lungguh aku ora. Lah piye? Karo ngadeg. Oh nyontek kok karo Ah ngadeg. iya, soalnya ben rada rusa Oh, rada rusa. Jarum tak cekel, Cekel? antem tak grayai bojoku. Grayai. Oh, tak goleki sing empuk kuwi. Nah, atas kan balunge. Balunge. Langsung tak necret Ceret. Sambate bojomu piye? sambut. Aduh. Iki biasa. Lara. Ora masuke obat ya ngono Oh, kuwi. masuke obat. Delalah entuk 3 dina. Heeh. Waduh, cilaka. Loh. Cilaka. Cilakane piye? Parises. Wah, sing mlebung ae. Abuh. Abuh. Iya. Pirang wulan kuwi? Masalah 3 wulan kira-kira. Abuh. Kuwi gak parisen, Jur. Lah ngapa? Meteng. Lho kok meteng piye? Lah 3 wulan lho. Lho ora Oh. meteng kuwi. Lah piye? Lah aku ora repot akal. Arek-arek Anak petaka. dioperasi. Operasi. Ah, langsung dibedal, Mas. Iya. Lho, dokternya mencolot. Loh, kok iso mencolot? Penyakitnya kedip-kedip. Loh, kok ana penyakite gede-gede. Lah ya kuwi. Lah ya bayi. Kok bayi? Wah, mau mula kowe iki wis wong iki saiki lek pancen kowe wong pinter aku arep takon. Ngapa? Kowe segala bedekan ra iso. Lho iso to. Saiki tak takoni, mongko ngrumat bayi pinter bedane bayi lanang karo bayi wedok ya apa? Ya akeh bedane. Ayo bedane iki apa? Bedane bayi lanang karo bayi wedok. Heeh. Ya piye le bedane to? Lah mestine aku kudu ngerti wong anak beda. Bayi wedok ki ya wedok ngono. Ya. Nek lanang ya lanang ngono lho. Tegese nek apane? Nek lanang ki enek lomboke. Lek wedok. Ya enek tahuke ngono. Ora kuwi bedane. Kok bedane piye? Dinten ana najan kowe iki bapak apa anakmu dadi bedan bedane bayi lanang karo bayi wedok. Bedane nggon piye? Bayi lahir procot kok wedok. Heeh. Kuwi nyelot gede nyelot gede leren lek nyusu. Leren nek nyusu. Iya. Oh, Ning iya. bayi lahir procot lanang nyelot nyelot gede, nyelot gede gede. umur 35 banter-banter lek nyusu. Bedane ngono ya. Iya. Oh iya, aku barang sampai merotoli. Merotoli mergo kakek nyusu. Karepe dhewe. Andane ra percaya. Saiki lek kowe pinter tak bedheki. Ngapa? Kewan apa sing ora oleh mlebu pom bensin? Kewan apa ya? Ayo kudu iso. Ya reneng kok kewan kabeh. Reneng. Lho, Kewan apa sing ora oleh mlebu pom bensin? nyelena-nyelena kowe, Pik. Ya enak. Kewan apa sing ora oleh mlebu nang pom bensin ki lho? Jajal. Nek awakmu kewan apa sing ora oleh mlebu pom bensin? Semut karo kodhok. Lho, kok iso semut karo Lah, kodhok? semut geni. Heeh. Mlebu bensin apa mlebu pom kopar pome? Semut geni, Lah ya semut geni mlebu pom bensin. kobong ya. Apa? Lah nek kodhok. Lah lek kodhok ngorek. Heeh. Aku ora oleh mlebu pom bensin. Lek Kok- ngorek kobong pome. Kok gua mlayune nang kono. Lah iya gawe iki. Ya wis, nak ngono jajal. Heeh. Aku tak takon. Iya. Ki bedhekan. Dekan. Wong tuwek Iya, diakali. ngapa-ngapa tukar pengalaman ra penting. Saiki enek wit kambil, Wit kambil. doyong. Doyong. Lah, ngisore enek kalenan. Iya toh? Heeh. Kambil nak ceblok kae piye jajal? Ceblok ya. Ceblok kambil lho. Ah, ceblok kambil ngisore ki enek kali. Kalenan. Ah, Kentir. ora iso. Loh, kok ora iso? Banyune santer. Santer. Kambil nak ceblok Lho, klentir. kok kentir. Loh, lah piye? Ya ora iso. Lah kok iso ora iso? Nang dinandi nak kambil ceblok ki nak ngisore kali biur. Lho kok iso biur? Ora eneng kambil ceblok ki kentir ya ora eneng kok. Oh, tamut dasmu Lho lek. ya ora eneng kambil ceblok nggonamu nak kambil ceblok mesti kentir ngono. Wong kabeh ndelok. Ceblok. Oh iya, kamu barang. Saiki lek pancen kowe pinter babedekane tukar pengalaman pancene penting. Lah iya, Songe pintere menungso sarwa bergaul. heeh. Ayo to putih beras saka disosok. Iya. Pintere menungso sarwa bergaul karo kancane tukar pengalaman. Mulane aku dhewe iki karo kowe iki aku ya seneng. Nah, ra seneng ki kok. Eling-eling seni budaya bangsa ya. Hah? Iki lak ya neka-neka to. Neko-neko. Apa maneh awake dhewe iki jiwa seni. Jiwa seni. Kenal nang seni iki ora seni janger tok. Ah iya. Seni liyane Ketoprak janger ono, ketoprak wayang wayang. ono. Oh, artis-artis kan kenal Ayo, kabeh. seniman. Ki Oh, ono maksude. Seniman ki apa? Seni yang beriman.
Oh, senajan ana kabudayan awake dhewe kudu iman, kudu eling. Ayo kuwi penting kuwi ya. Ayo iki sugih eling ora gak bakal sasar susul. Ayo, apa maneh awake dhewe nyambut gawe. Ora ijen iki kanca mlumpuk. Walah masalah. Malah aku krungu ana artis teko Argentina. Lah, kok artis Argentina to? Ayo sapa apa Maradona? Kok Maradona? Sapa? Ya artis teko daerah Banyuwangi. Oh, teko ya. Ayo, Mas Salib. Oh, apane, Mbak? Lho, apane, Mbak? Mas Salib ki arti jenenge pancen alih. Jenenge alih. Heeh, biyen pasangane Mbak Sumyati kae. Oh, dipasang. Ora karepe ki linembang duet Oh, ngono. duet ki rak sing ireng-ireng ditandur wong dipangan legi kae to. Dudu kae duet. Duet ki rangkepane kathok lho. Lho, nek rane kathok kuwi jenenge cawet, goblok. Cawet kuwi ketan dibuntel janur kan lho. Lho kuwi lepet kuwi, gendeng kowe iki. Ngedan ki kowe. Lepet. Lepet iki duduk kuwi maune dawa terus endek. Kuwi sepet. Aduh matur mengkerep. Kuwi mengkerep karepe Oh, dhewe. iya, ke Mas Salib teko. Heeh, masale teko. Iki lak semayanan. Lumayan. Ayo, wes. Halo, aduh. Alhamdulillah. Wah, kula tenteni Iki kabare wah kaya Maradona tenan. Ora Maradona. Bareng nawang kowe malah kaya maraton. Aku jenenge ngenyek. Iki semayanan latihan teng mriki. Ono paran. Ono paran. Dia omongi kau. Wis, omong Inggris. Ya serang ngomong Iki Mas, sampean bisa mawa cara. Lagu paran. Ayo lagu sembarang wis. Olah sing ilang welase. ilang welase. Ilang welase sik. Percuma Riko ngomong sayang, percuma Riko ngomong welas, saiki isun dikiplas merkiane wis ilyang welase sing eling riko pengen-pengene isun kang riko sayang-sayang saiki isun dibuyang mantolo riko ninggal menyang Meko mendung ono ring durian deko nondong keton ring durian eling-eling wong loro jadi siji riko lan isun sing perlu getun iki kabeh wis dadi nasibe masih yo ilang welase sun sing bisa lali eling-eling wong loro dadi siji
isu soal etang itu kemong Sing parang-parang Dik. iya sini lagu ojo nyulani janji ya iya Kangen dilip. Ojo riko nyulayani janji riko hanggawe larane ati yo omong riko yo wis kari yoro nyulayani opo riko wis teko temenan ningali sun sing apus-apusan raino di pikiran brebes milih ati sing karuyan jangan ganjur lawas sing tau kecaruk nang dibiayain sirane Abang Dik semayanan ya wis ndongakaken sugeng yang selamat sangoni kapan wis aja kuwatir kok biyen kadung oleh biayaran yang njaluk sak nang tas iko aja akeh tapi aja akeh 500 biayain rongkobokan biyen ya wah Siti Kodede kowe ora tau karo ketemu karo panjenengane Mas Alif yo isih sugih ayo suarane sik kepenak iki malah ya semayanan ayo semayanan umpama ora semayanan ya ora rene ayo kuwi eling-eling dhewe wong seniman ayo kuwi ditelepon karo panjenengane Pak Kamiran nyatane yo ade apa jenenge Bapak Kar apa Kamiran Karnapal Parnapal Kamiran ki tenan piyantune lek apa ki nguri-nguri seni budaya sing ana kawasan kuwi nyang apa lho amit-amit lha untumu ge omong kok otal-atil arep transmigrasi kowe lek sampe dhuwur entek ngesor entek kowe lek nyokot ki ra lara lah ngapa kering wadane tau tak emut kowe jan
Kowe arang kowe enak kabeh enak. Ayo Bapak Kamiran ki le nguri-nguri kabudayan sing ana Jawa Timur iki lak ya wah. Angin iki apa pamrihe panjenengane Bapak Kamiran apa to? Melestarikan. Melestarikan budaya lan goleke sandang pangan kowe lan aku. Wah, kowe iki edan apa piye kok peringat-pringit. Monggo-monggo katuran. Oh iya ya iki. Penake nggone pinara. Wah, kowe iki jan kumat edane apa Sing kumat kocluke iki ya kowe wong aku iki kancamu kok adekmu kok malah ngaturaken gung panuwun lho Gus. kowe apa mendemangan semir? Monggo, Kok aku monggo. kok celuk Gus. Wong praene kaya ngene kok diceluk Gus. Gus ki lak ganteng. Maklum ora ngerti ril iki apa. Ril ka dalan sepur. Lah iya. Wong ya aja pringat-pringit. Lepat nyuwun ngapunten. Ora omong-omong Pak. Ora omong-omong. Malah kumatayane. Mau ora mbok omongi nek kenekan. Wong tuwa ki nek kejingan ki elek. Ora kejingan kuwi elek. Gantengan aku ya. Sing ngomong ganteng kowe iki sing nyawang apa mripate blero? Oh ya ora nak ditamani. Kowe lek tatamane kok kaduan jan persis Panji. Ning Panji Tengkorak. Apa anggitmu panjat mara bangun opo piye? Ya lepat nyuwun ngapunten. Sik aduh omong yo ngiler lho. Lagi ngrembug apa wae. Anu ngiler niku wae. Nganti teka ning papan iki dhewe sampe ora mudeng. Tawet-tawet gegujengan. Nguri-nguri kabudayan kita. Mugi saged lestari kados wah seni-seni budaya ingkang panggen wonten kita. Pamujimu paman. Anembe kemawon kula semayan kali artis. Ingkang nalika semanten kenalan kula. Namine Mas Salim. Mas Salim. Nggih. Saka ngendi? Piyambake kepengin gula mentah. Mulang kula kalian kepik. Kepik niki lho. Masih lajeng karek arep mati. Aku malah oleh omong jan wong ngomong nuwun sewu untune sing sitok malah metunda kon jabane lambe. Ora kena sok ngundamana iki. Paman. Pengen dadi artis. Karep kula nggih ngoten, kepengin dadi artis. Bareng kula kepengin dadi artis, kula nekat belajar. Belajar dilalah saged gul Kelakon dadi artis. dadi artis. Jur. Nate dipanggil. Nah, sing main. waduh, sing manggil sapa? Anu gendruwo. Gendruwo. Aku melok artis tenan, Jur. Aku ora tau melok pesona nada. Pesona nada. Waduh, penyanyi artis sing kondang Mas Roji. Wah, Dipanggil sing nyanyi lelang. Sitok penonton ra bengok, ora sorak. Bareng kula dipanggil, wah penonton sorak danten. Sampeyan munggah Heeh. panggung. Penonton sorak. soalnya penampilanmu hebat. Aku ceblok. Ya mesti wae to kaya papan ganjur papan kepik. Nggih. Adem kaya dening ketetesan tirta Nuwun peniki sewu napa Pasiraten. kenging es. Lah adem Tegese batinku sing tak rasake ana ing kalungguhan. adem lah ngono ya kaget to. Rasane Gusti. Oh. Adem-adem. Jalaran. Ayo penggalipun ngaten to. Jalaran ngene lho papan. Nggih. Mentos wae aku lak ditimbali ngersa dalem Rama ing Kraton Maesapati. Rama weneh dawuh, sing sedhela meneh aku bangsa nglingsir kawibawan ana ing Praja Maesapati. Nggih. Lha yo rungokke wong iki yen piantun ganteng. Lagi mlaku akting iki disawang ketok bagus. Ning bareng kowe akting. Alah malah kaya wedhus. Panjenenganmu wis tuwa. Aktingmu malah beda-beda kok ya. Ning pancen ingkang dipun gadang-gadang rinten kelawan dalu. Lah. Wonten panjenengan dipun kapurih sinau wonten pertapan Pusat Klawi. Rama dalem. Lah nika to. Nah, piyambake menika sampun masrahaken bongkokan. Ana ngersa dalem Bapak Ajar Sidikara. Gitu. Nyatanipun njeng sinuwun wonten Maesapati menika sampun
piyambake ngakeni menawi panjenengan menika kenging damel pangayomaning praja. Ah niku lho. Mula saka kuwi paman kepik paman Ganjur. Nggih. Dawuh ngersa dalem Rama Nggih. kanggo njangkepi tatanan ana ing kraton Masopati. Nggih. Aku bisa mengkone ngrenggani kursi gading ana ing kraton Masopati nanging yen wis aku kagungan bojo. Lah niku panjenengan kedah eling. Awit tesih timur panjenengan dipun gulawentah wonten ngasanipun Ana wing Rama Adar Didikara nggih to. Ra inget kalian panjenenganipun ingkang rayi sinten nika? Anu kali sapa to kae? sapa? Nika lho. Bocah sing nika lho. Mesti Kesari. Nggih. Karepmu? Tertamtu upama lho ya. Terus saiki ki wis dewasa. Dadi sisiane. Apa ya kira-kira bisa gede bocah kaya ngono kae? Neka-neka to. Ya ora kok neko-neko jeneng wong tuwek nyrenake bocah. Begawan. Wis njur karepmu aku kon tumeka ana wing pertapan Kutat Slawe. Oke kedahipun ngaten yang Ngersa dalem Bapak Ajar. Kalian ingkang rayi sebab sugeng anu menika Panjenengan- kegiatanipun berbundi ngaten. Panggadang. Bocah ya cilik. Ha cilik ki biyen bocah kira-kira wis umur meh 17 kok. Ra inggih nggih. Panggadangku ora ana liya ing antaraning siji antaraning loro paman. Ganjur niku lek dijak teng Kutat Slawe niku kira rada ulet. Kula niki ngerti jane rahasia. Kok bisa kaya ngono? Alah jane lek gak ada utang bakul rujak nika lho. Sampeyan sok sembrono kaya ngono. Aku lek mangan tamtem Ya. bareng bayar alasane duwite keri, dompete ilang. Waktu kae kan diondane ngono. Ya ngarep bati kudu duwe ngono lho. Ning yo kadung gawe taun. Ya wis paman kepik paman Ganjur. Nggih. Tak tampa atur timbangane sampeyan. Nggih. Pancen panggadangku nalikane aku pamit kersa dalem bapa, sawanana wing kersa dalem Rama. Kula pun parengaken derek. Aku duwening pangangkat upamane aku bisa sanding urip kelawan Diajeng Mustika Sari. Wah, tertamtu sampun cocok dasaripun ingkang wanudya kados putri panjenengan kados Permati. Lah kuwi pasangan sing pas. Kula ketunggangane wong tuwa ki ya pancen ya. Benten kalih lek sing umpama oleh Ganjur. Wedoke kaya putri, lanange kaya kedah. Iki umpamane lho. Umpamane kalungguhan iki wis sakira rembukane Rama ngraring tatanan ana ing pertapan Kulat tatanan ana ing kraton Maspati. Nggih. Aku arep tindak ana ing pertapan Kulat Slawe. Sampeyan piye? Kula wonten Maespati kemawon, mboten tak derek sampun. Ora kangen tenan. Nggih. Tenan. Estu kok. Mengko yen napa duka ngersa dalem jalaran tindakku mesti didereke karo sampeyan. Kok kedahipun derek mawon. Derek, Pak. Monggo. Ayo paman budhake. Nggih, monggo.